para murpa berdikeri Angara budal ing wadya jemput bungatun brantasing angkara murpa prajurit kang wicaksana sang warga suju Siokoro tamtomo sureng wadya unggul yuda Siokoro tamtomo yuda Siokoro sureng wadya unggul yuda Impul Dewan Jaya Praja Siyoga Pratamtomo Sureng Wadya Unggul Yuda Siyoga Pratamtomo Sureng Wadya Unggul Yuda Lumangsa Kita
bangkeren boe lho sing mesake. Heeh. Wis lara. Matik ya Allah. Iki ngene Kang. Kang. Hei. Bau kecedit. Lah. Rasa ngombe aku andang wis lah baru kasih. Ayo kan sithik. Ngombe. Kang. Aduh aku muka-muka berata juga sakelan. Ayo. Kok nyaren gak iso kowe. Aku ki wis suwe ora dagel to. Ayo. Bareng dagel pisan. Lagi sadap aku suwe. Gak iso. Asal nyilah lho kuwi katoke. Ayo. Sudah kok tikus piye ya? Kan iki matur suwun sanget tadi ditimbali ana ing jalan. Ini Betasan Semarang. Oh. Iki melu getasan lho, Li. Iya, Semarang ngene iki. Dadi adu yo. Selamat datang masyarakat Semarang. Biasa Di sini ora ono penonton kok iso kompake kaya wilayah Semarang. Kadang rada grimis-grimis kan tetep rame bro. Ibu-ibu do madhep rene kabeh. Ini kok iso kabeh ya? Iso kabeh. Wah, ireng kepiye? Ora. Iya. Iya. Kenapa biasanya guru? Ya ampun. Bau. Kang iki ngucapke selamat ulang tahun sih kanggo kesenian Universal. Wirayuda Kendalen Wirayuda. Universal. Anniversary. Wah. Nek ila Jawa ya nek iki. Wah, mulane nek kon sing Inggris men roti sih. Ngombe susu. Susu ini terkenal. Pabrik susu akeh. Ya ya, mulane dadi gede ya. Apane? Pabrike. Oh iya. Ya yu. Apa to yu? Saya mendipudi. Iya dramatnya mencari, Aku dadi merinding. Caranya ombiannya merinding disco. Iki ulang tahun ke-74. Ya sepuh ya. Oh iya, akhirnya aku dihormat karo seniman kene. Seniman kene iki seniman senior kabeh. Hormat. Sampai lah. Oh iya, hormat gerak. Yo. Rasa nganggur opo jalan kanan. Ambek nek kajeneng sithik yo. Gonku kan ora. Gonku luwe adem. Iya. Iya. Nek iki mari anget. Kok iso? Gue ngasih gede-gede. Kok iso? Ayo ngene sing gede-gede. Pabrik nggih Bu pabrik. Nggih Pak. Sampeyan saiki ngucapke ulang tahun sik, Kak. Apa ta iki? Keseniane iki Kendalen Wirayuda. Kesenian. Burimu apa, Lek? Burimu. Bocor. Hei, bendarane iki kajeneng alane. Iya. Ora kali apa? Bendarane alane iki senior. Saiki diarah dadi bendara. Iya. Sing anyar ki elek. Ayo, pusat 15 kali lang. Sing eleke anune ndogone. Ajuru cocokke elek kabeh. Ribon ngajeng. Bocah. Alekku top josis. Omongane cani josis yo. Niku nek wong sithik kan angel josis. Ora madang. Nek ya pripun? Sing biasane ki nom. Niku nembe kenger. Pau tak dilek kenger uteke. Tangane ora pijetis. Ampun kula pindeske slender. Mboten pun kula pijeske putrane sing dadi aja ora. Nggih, bojone rewel.
Anake rewel. Nggih. Kok iso ganti kowe iki? Sing rambutnya putih yo kranjingan biasane langsung kudu kedagelan. Jane aku yo ora wis kan. Itu ya lupa Tek, iki ono acara opo? niki niku acara Kok koyo ngene iki? hari jadi kesenian Kendhalan Wirodo. Niku yang ke-74. Aduh, basa Jawane yang ke iki apa to? Maklum, kula saking Jakarta dadi mboten patek cethe ning basa Jawi niku ora di mboten cethe. Iki Jawir. Cethe iki. Bahasa Indonesia ini cethe. Cethe. Ya, mboten patek. Berarti umure yo wis tuwa tenan iki. Nggih, oke. Kula nggih harus menghormati kali seniman-seniman mriki. Yo, Nggih. pancen kesenian padha diwuri. Nggih. Saniki niku wajib kesenian niku wajib diwuri. Mergo daripada niku to cah nem-nem niku kok apa begadang malam sing boten berguna sing makin membuat efek negatif. Wah, Rondo lek. Pancen ngono. penting kesenian. Rondo. Ngibul para penonton. Nonton HTM 5000 depresi lho. Dulu macem-macem niki Aku kei aku. susu kuda liar. Susune iki. Kok ngamati nek lagi. Saya gak panggung ki sama ta. Kae sing jowo sing depan. Oh. Apa kae? Apa kae? Yo, masih Rene macam. Eh, Iki gaweane opo wis? bangga niki. Kula nembe lerengan kali kakang kula niku. Istirahat. Yo guyon-guyon. Angge to nyapa masyarakat Semarang dan sekitarnya. Iki wis nang Semarang. Wong niki pun jaban raka lho. Jaban apa? Yang tiga. Wajina wis. Tapi yang mengakan Karena guru kom. Bulan Ramadhan Wah, ini jadi pambil. Ojo. Iki koyone wak dhewe pentas nang daerah kene ora. Bangge. Iki termasuk promosi. Promo. Lah aku apa, Mas? Mirah-mirah mawon kan. Sing penting bensin cukup, mangan cukup, asik dhewe. Wene yang diri. Pas to, Pak. Oh, jaluk karo sing tukang lighting. Ayo. Nangi lanting. Yang mriki Juga ada lighting lho. Niki. Lah. Aku bangetan. Wong kene kok mboten nampilke. Niki sanes. Kula kira Kok ngumpet kok? Iki mikir aja. Aku yo padha. Kula sithik iki Ora paten kuat. wajar. Ada ya wong suka main itu tak unek-unek ya. Oh salah ya. Kene. Cek iki dipadutke. Oh nggih. Aku nyambut kok. Oke. Kudu kae sak. Menika. Kawe gak peperangan para sore. Menika tukang lighting. Oh kok nika ta. Akhirnya nek kon belanja tukang lighting. Cepet itu tanda. Apa sing putih kok harga cepet. Aku yo melu. Ayo, loro-loro iki padha dijak. Oke. Sendika kajen. Marung siji karo pamut cekes karo ayam.
Golek yo. Sing turung-turung Kanjeng. Tahu pundi nggih? Paten sanika. Sing tulung-tulung ki wong critane. Oh kula lho. Aduh, barang Baleni. kula. Iya. Tulung sawangan. Sawangan. Malah ya. Oh, justru dulu kan. Aduh, nanti. Nanti kok terus kabeh iki. Ora apa. Nek iki wis kok. Aduh, nanti. Ono apa? Nanti boys temen. Apa nih? Rapetan iki kan. Sing endi yo? Nama dia apa? Waduh, jenengan apa nggih? Ono pripun kula maju mriku mawon. Aduh, Kanjeng. Mriku malah kathah Kanjeng. Kula ora betah. sing akeh ki apa? Nika anu, sing ngaji mulungi kula. Maklum lah tiang. Sing ngulungi milih. Sing wadon apa? Oke sing wadon normal e. Milih sing Kula teng mriki umpamane gejang wis tak ojeki tak pangan sak kulite. kok ngono ki ya. Iso ngaret ora kowe iki. Teng mriki niku mboten sak milih. Tombok 300 kali bojo kula tak ijolke. Tenan. Disetrening, ampun Mas disensor. Mas. Tolong tenanin kan. Mengko kowe ora kon turu omah. Aku lo tetep turun jawaban iki. Mas disensor sini iso ora ta Mas? 150. Heh? 150. Biro Mas. 150. Karo longok loro. Longler. Pak Slamet aku ngebon 150 ya. Pokoke nih. Kopi. Terus ke bawah. Cerewet ya itu perjudet menang. Yo rasa gobok. Wong iki perjudet kok yo terus. Oh, bi. Oke. Ketiwas. Kalau mau nak rumput. Rumput. Kowe ingat Nggih. wong Tegal. Endi kono kan sing. Sing enten patung sapi niku. Nggih. Ungangan. Kowe ngaret ki opo? Kula ngerut ngumbrut. Kula nglumpet tamul pakan. Oh, Pakan sapi. benten. Wedhus. Pakan penang sang kuda. Elek balik. Kudanipun Oh, kakak lima. niku Terus kepi. Baju. enten pakungan Kak. Ono wong lu. Untung. Lah, Terus wong loro ki opo? kali Pak Kopi. Cah bagus. Kowe tiru-tiru tikos ya iki. suarane power kula. Kula nek ben karo Yosi Octavian Doko Dalang power kula jane milik kula mboten laris. Terus kepiye? Oh bener kuwi. Abdine Kanjeng Adipati Arya Bumangsa. Kaya ngono kuwi kula dagelan. Kowe jagel. Saiki kowe kek dadi wong nang iso. Ya. Leres kula aduh. Aduh wae cerewet ora bilang golek. Ini ki dagelan galak. Ora diguyu nesu. Terus kula ganjil. Aduh ganjil. Terus kok Cakepane glorale. Oh nggih. Arep kula diape. arek lu siap. Terus yo. Kula boten kiat anggenipun. Rasaken seluruh saking meniku. Bumbu apa Mbah Sukra. Kuping kula. Kupingmu. Aduh. Geri-geri kecil. Aku tadi kata tau.
teko geri-geri. Nggih meneng, aku dadi ketonton. Kuping kula dipun beruh ngada-ada. Kuping mbok tiris. Kira musiknya jreng ngono apa kepiye to? Kira-kira nek tanggapane sithik ngono ki ya omong. Kuping iki mau cakepane ya. Kuping kula dipun beruh kan. Mbok tiris. Sak kali latihan kuwi malam Setu pentas. Lae teko. Aku nek ora nang panggung rawani ngene iki ya. Padha nak teko ya apa niki? Lalu apa? Apa meneh kono kan lho. Kono Bocah iki sing dadi prajurit. Sing mau dadi prajurit. Mau dadi saiki nono. Mbok dadi penangsang mbok dadi opo. Ora teko kelon karo bojone. Mbok meneng sih. Nggih. Kan golek bowo sih. Kuping kula kan. Kuping. Koyo ono nawol nih. Hah? Ono nawol nih. Kayak ngene saiki. Semoga aku kurang bahan nanti yang ini. Monggo dipun jalan dipun pendhet mawon. Kok jewer pokok jiku. Dipendhet mawon dijalake bojo kula pun jewer biasa. Iki bojo. Nggih. Krosok. Nikmatnya Bu. Mawon ngoten aku lah dijabut terus Jare lono. Aku nikmat itu. Yong. Bojo kula ngoten nang tak jikok. Yong. Apunten. Wis mulya. Dereng macam kula kok kan. Ayo rono kae mulih nang kono, transit kono kae. Madange putih Mas. Nggih, arang jinun. Boten nembang kok. Oh iya. Padha karo kowe ya. Ngawur pengen nembang aku. Lah iya. Jos kondisi. Nah, lu persiapan. Mata, nang jembah gak tahu. Yuk, udah bener. Gak mati aku. Door prize nomor. Mantar kita koneki bekti sun katur mring dika yo kang mas riyo penangsang ing Jepang panulan praja kang prawira didaya dasar satriya pinunjul situyukan prakawula kabeh wae para sore layang pangalembono saka ati wijaya ning iki sono hajute mula padha rungokno sore mung sedhithik cacatira
tangan yang meriah untuk Soleng Barca. Setuju.